Para tamu kakung Suh Putri ingkang winengku ing bagya mulya. Kawistara sampun wonten sasmita saking pamangking pahargyan. Bilih tata cara pahargyan ing wanci dalu menika sampun kepareng siyaga. Pramila nuli badhe kapur wakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng dalu saha wilujeng papanggihan kanthi sasanti puji sih tentrem arahayu mewah mahardikaning tias. Mugya kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah ngliputana ing madyaning pahargyan ing wanci menika. Katiti mangsa ing dinten setupahing hanyarengi surya ingkang kaping sekawan Juli linambaran warsa 2026 purwa narbuka pahargyan wisudan Talidarma ngunduh pengantin Sang Bagus Suranto putra kakung kinasih saking Bapa Romlan kalayan suwargi Ibu Warsinah ingkang pilenggah wonten ing dukuh sawit RT kalih RW Sindon ngemplak kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Boyolali ingkang sampun kukuh sembodo hanjatu krama Roro Ayu Herni Riana putri kinasih saking suwargi Bapa Wagiono Ibu Aminah ingkang pidalem wonten ing Kampung Pirombo RT Setunggal RW kalih Rajaima Wonosobo. Pramila sesarengan sami hangun copaken asta memuji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala. Inggih karana sih wilasa tresnanipun ingkang sampun rumentah satemah hambabar swasana tentrem lahir lan batin kacihna kula panjenengan ing wanci menika saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayon. Ing salajengipun purwaning tata cara kinurmatan mijiling rasa tresna ingkang tumanem sajroning nala wigaring tias hambabar carita. Tinarbuka jroning rasa sesarengan memuji mring ngarsaning Gusti Uwat ingkang purwaning dat inggih Allah Subhanahu wa taala. Ya Sang Pramestenang ingkang wenang hamuraba hamasesa ilining banyu uruping geni uga ana padhang, ana peteng, ana lanang, ana wadon, ana bunga susah. Pungkasane ana urip uga ana anci dina tumekaning pati.
miwah sadaya mobah mosi ing kawontenan ingkang sarta kang Gusti nitah ing gumelaring alam praya inggih karana agung nikmat kanugrahan peparingipun ingkang awujud menapa kemawon satemah hamba bardaya pangaribawa kula panjenengan saged kempal nyawiji pepanggihan kanthi kinayoman ing Rahayu Basuki katur para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan sumerambahipun katur dhumateng para tamu kakung saha putri miwah para kadang sutresna pamantri budaya adiluhung ingkang pinengku sagunging pakurmatan nuhuni dawuh karsanipun ingkang hamengku gati Bapa Aramlan kula Sunarta Prabowo ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe hangaturaken urutaning lampah tata cara pahargyan wisudan tali dharma kang wis tinancang dening kulawarga benggah lampahing tata cara ing mangke badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli Orisang Pinahargya penganten putri mijil saking balik mayang arum lumampah tumuju palenggahan rinenggo geni rasa tata lenggah Orisang Pinahargya penganten putri wonten ing sasana adi miyosing ingkang hamengku gati sarta penganten priya arsa manjing wonten ing telenging sasana pahargyan lumebeting Sang Wimbasara kinarya saraya utusan pametu ing kadang pisan sutresna badhe hanampi pikukuh ingkang awujud blangkon saking ingkang hamengku gati katut lampah sampingipun dening para pambeta Sekar Mayang Kalpataru Dewendaru Myang Jayandari rawuhipun kadang pisan sutresna saking Wisma Palereman denya kapethuk dening caraka keluarga kandhek sawetara wonten ngajenging Kori Badrayasa saperluhan nindakaken tata cara pasrah saha panampi nut satata adat budaya ingkang maksih mekar lan ngrembaka Orisang Pinahargya penganten kalih badhe kadhaup panggihaken nuli katindakaken waosan donga pamuji syukur sapurnaning waosan donga pamuji nuli kaadanan tata cara parobongan jangkep datan katelumpen sungkem pangabekti katur tiyang sepuh kekalih sasampunipun Orisang Pinahargya penganten sarimbit ngaturaken pangabekti sungkem ing ngarsaning Rama saha Ibu nuli kaadanan tata cara kiraping penganten sakaliyan mangayu bagya rawuhipun para tamu sinedahan pamangku gati ngaturaken agunging panuwun lumantar tata cara atur pambagi raharja keluarga nuli kaadanan tata cara tumplak punjen saha panyebaring udik-udik wondene dungkap paripurna ing mangke Orisang Pinahargya penganten kekalih arsa kadherekaken tumuju sangajenging Kori pahargyan saperlu hatang kepastohan dherekaken pundhuripun para tamu kanthi sowang-sowang para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing karahayon mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara ingkang sampun karakit karancang dening kulawarga awit saking menika mugi panjenengan sadaya kersa nyekecakaken kanthi mirunggan sariparing puja hastawa puji hastuti
ngantos dumugi titiwanci pari purnaning gati nuwun nuwun matur nuwun. Ketawang wigari tias para